guys, assalamualaikum. Welcome to back my channel guys. Oke, sekarang sudah jam 12. Saya ngonten bersama konsolku guys, teman saya. Pelan-pelan saja guys. Wah, rasanya flag ngising nih. Mlaku kok kaya wong kebelet ngising kok piye ngono. Iki rupane wong kaya ngising. Nah, kali ini rencana OTW ke Kota Lama. Udah syuting. Gimana mau bu YouTube konsolnya ya? Spek-spek goib guys. Ya. Spek jumping guys. Hah? Anjay. Kok iso jumping? Aku ora iso guys. Takutnya nek jeblok apa ya? Tiba ngono lho. Kancaku iso jumping ngono. Tak kon jumping meneh ah. Jumping gimana? Jumping. Apa nih? Ngancing. Willy guys. Kabelnya po? Anu berbanter. Motor sik gas dhewe nek jane montore. Oh. Kadang nek anu kaget tuh. Nek biasa nganggo mobil dibayar mari.